Mbak masak apa dino iki? Ya Allah, ayo melu aku. Lah kuwi wis enek tulisane, masak apa ayo? Dino iki aku pengen gawe cilok kuah iku lho, Cah. Cilok kuah sing kuwahe iku enek telure sithik. Enggak sithik, lek aku telure tak kei 2 ya, padahal tak maem dhewe. Tapi jadinya lekoh enak ya kan. Bumbune apae? Ayo dicatet bumbune bawang merah, bawang putih, cabe gedhi, cabe kecil, kambek kencur, wis iku tok ae gak usah reno-reno. Nyoba iku wae bawang merah sithik ya oleh, soale sing penting iku bawang putih, cabe ambek kencur iku tok ya. Wis tak genahne ngene, aja takon resep, dirungokne kalem-kalem ya. Kanca-kancaku tercinta, iku digongsreng gongsreng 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 sampe dadine piye sampe kirane wangi. Wangine apa ya? Wangi sambel. Ngono ya, Cah. Terus dikai banyu. Banyune piye, Mbak? Banyune iku aja akeh-akeh. Banyune sekirane cukup. Nah, terus pindahan ndek tempat sing kecil ngene iki lho. Mbak, engko ciloke piye lek gawe? Engko ciloke lek gawe engko tak dudoi ya resepe piye. Iki gawe duduhe dhisik ya kan. Setelah digongsreng-gongsreng iku mau dipindah ning adah cilik iki terus mari ngono dikeki apa? Dikeki uyah, dikeki gula, kei penyedap. Karo dikeki perbumbuhan sing kalian pengen. Totole ya oleh apa-apa ya oleh sembarang. Sak duwemu ndek omah dikeki apa penting kirane cocok. Nah iku mau mergane tanganku tak gawe nyekel HP, ndoke lali ora tak shoot. Nah iku setelah umup kalian kei bumbu terus dikei ndoke iku mau. Nah langsung ndek plating soalnya mari iku mau sebenarnya wis mateng ya, Cah. Platingnya kaya apa, Mbak? Ya iki didelok. Nah iku enek ciloke, terus enek ndoke ambek enek kuwahe. Nah rupane ngene iki. Lek kalian pengen luwih pedes engko ya tambah ono lombok. Semisale enggak seneng terlalu pedes ya lomboke sithik ae. Iku engko tambahane apa, Mbak? Tambahane iku engko daun bawang karo bawang goreng. Lek aku pancene seneng bawang goreng ya, Cah ya. Terus mari ngene iku sebenarnya aku kemang yo gawe dumpling. Dumplingnya tak isi apa? Tak isi urang karo ayam terus tak goreng dadine ngene iki. Yo, sapa sing mamluh tanganmu? Iku tangane sapa njukuk iku mau. Nah, penampakane koyo ngene iki ya. Monggo dimaem, monggo direkuk. Bye bye.